lamar pamoring suksma pedhot kandel hawane adem sepi mampring ing pinggiring kali Gangga parandene ana putri kang wis lalu ing yuswa kang tapak yoga brata ing kono hanenggih ibunira para Pandhawa Dewi Kunti Talibrata wiwit gagar wigara lampah duta minangka cundhakaning para putra Pandhawa mring Astina saya nggantes penggalihe nalika napakake suku ing kraton Ngastina nglirik ngiwa nengen datan manggihaken katresnane nenggih ingkang putra pambarep Sang Basukarna nalika jengkar saking Ngastina Sang Dewi Prita datan kempal kaliyan para putra Pandhawa parandene yoga brata aneng pinggiring kali Gangga nalongso mring Hyang Manon sesuci diri anyiksa raga kinarya panebusing dosa nalika mbuwang bayi ingkang datan luput ucap buragapan sangayu dupi mulat pewayangan ingkang sinorot dening srengenge cetha ngegla mutiaraning rasa nenggih Sang Basukarna
Kula nuwun sewu. Kula ingkang sowan wonten ing ngarsa paduka. Anakku Pambayun Karna kaya kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Dene anakku sowan ana pengarepanipun ibu. Aku njaluk ngapura cah bagus. Wiwit kowe isih jabang bayi nganti dewasa, aku ora ngluwentah karo kowe Karna. Nuwun sewu, Ibu. Nadyan paduka mboten paring katrangan, kula sampun miterang kanthi gamblang dumateng Kanjeng Rama Adirata lan Kanjeng Ibu Nada bab sejarahipun Karna. Sampun cetha pratela bilih paduka Dewi Kunti ingkang dados lantaran kula linairaken wonten ing alam Padang. Paduka tetela jimat kamulyan kula, paduka sesembahan kula Kanjeng Ibu. Nempet kampet anakku nggir Karna pancen bener kepara nyata kowe anakku lanang kowe mutiaraning uripku cah bagus. Inggih Ibu, mila anggen kula sowan wonten ngarsa paduka yektosipun walih-walih menapa. Kula namung badhe nyuwun pangestu ingkang putra badhe netepi jiwaning senopati. Kula badhe tetandhingan kalian ingkang putra Yayi Arjuna, Ibu. Basukarna, mestine sliramu wis ngerti lamun to Janaka kuwi adimu lanang. Ya kene Basukarna bakal mentala nyikara marang sedulurmu enom. Ibu, ing madyaning palagan Baratayuda antawisipun kula lan Yayi Janaka menika satriya. Satriya ingkang anggadhahi jejiban ngrungkepi jiwaning senopati. Kejawi saking menika tiyang sak jagat sampun kebrebeken kalian kaprawiranipun Yayi Arjuna. Kula kinten kridanipun Yayi Janaka. Kridanipun Yayi Janaka badhe sembada nugel gulu kula Ibu Karna. Surem Dewangkara kingkin lir manguswa kang sayon denya ilang memanise anakku Karna ingkang jeneng ibu bakal remuk rempu batine yen weruh anak-anake padha pasulayan. Ujo anakku, aku wae sing mati Karna. Ibu, menawi limrahipun ibu pirsa putranipun Pancabakah mesti remuk batosipun. Nanging menawi paduka benten Ibu, paduka menika mutiaraning para putri ingkang boten badhe sulap mirsani dumateng eden-edening kadonyan. Ibu, anggen kula sowan wonten ing mriki kula namung badhe nyuwun sih katresnaning ibu ingkang tulus. Gandeng wiwit bayi abang ngantos dewasa kula dereng nate pikantuk panggluwentahing sang ibu sejati. Mila dinten menika mugi wonten sih wilasa paduka anyuntak sih katresnan dumateng ingkang putra Ibu. Basukarna
udan tangis banjir luh. Mangkono Dewi Kunthi sigra angrangkul ingkang putra kinekep-kekep. Sang Basukarna nadyan satriya santosa parandene angguguk kaya bayi tinilar kesah ibune ning pasar. Mangkono sang ibu sigra angluker makutanira ingkang putra. Mustaka giya den rebahaken ing pepangkone. Dewi Kunthi angidung asih sarwi angisik-isik palarapanira ingkang putra Basukarna sarta angelus rikmanira sang pekik. Ayem tentrem ing pepangkon. Sanadyan amung sagebyaran Sang Basukarna wis angler nggenira sare. Ucap kacarita kaya mangkono. Dupi kapiyarsa swaraning jago kluruk hamelung-melung kaya hameling pring Sang Senopati ngangkedah jumangkah gagah netepi dumateng Darma. Jenggirat Sang Basukarna Brabat sigra manjing payudan Tegal Kurusetra. Sampun gagat rahina. Daya-daya ingkang putra nyuwun pamit. Sewu dosa kalepatan kula mugi paduka kepareng-paring pangapunten Ibu. Karno anakku. Kowe menyang endi Sang Bagas? Mantuku tenan wele munggah ana bak ing rata Masteka Senopati. Prabu Ndarawati abot jangkah kula menawi kedah tetandhingan kalian Kakang Prabu Ngawangga. Sebab apa tek ngono Arjuna? Kakang Basukarna menika kadang kula sepuh ingkang kedahipun kula pundi-pundi. Boten mentala menawi kula kedah tetandhingan kalian Kakang Prabu Ngawangga.
Pramila saking menika kula nyuwun pangapunten. Janaka boten saged nglampahi Koko Prabu. Yayi Arjuna, kala mangsane hukum kuwi ora jejeg. Kala mangsane hukum kuwi ora bisa jejeg merga menungsa ingkang kajibah netepake pengadilan rasane isih kebondo dening rasaning rasa tresna. Yen karo wong liya kowe tega midana, nanging yen karo sedulur tuwa siadi ora mentala. Njur besok kapan timbuling adil lan bebener yen patrape Yayi Janaka mban cindhe mban siladan kaya mangkene. Koko Prabu, menawi sak lebeting payudan Kakang Karna ngantos pejah kados pundi, tartamtu Kanjeng Ibu Kunti ajur mumur penggalihipun. Pedahipun menapa Pandhawa ngayahi Bratayuda menawi namung badhe nyengsarakaken penggalihipun Kanjeng Ibu. Arjuna, urip iku lugune mung netepi dharma kautaman. Dene menungsa kok kadunungan rasa seneng lan sedih merga uripe menungsa isih kegubel dening pangarep-arep lan pepinginan. Tembung sepi ing pamrih rame ing gawe iku yektine menungsa mung diutus nindakake kewajiban tanpa ngarep-arep apa-apa. Dene asile mengko kepiye pasrahna marang purbane Hyang Agung. Arjuna, sliramu ngono dudu wong saudon saurupan nanging dina iki siadi jinejer dadi satriya pirantine jagat supaya mbrasta angkaraning bumi. Mula siadi aja mangro tinggal sawangen. Sawangen kae Kakang Mungawangga wis siaga angantu-antu tekane siadi minangka kembange Kurusetra. Tindakno Janaka.